kompak adik-adik dari tadi siang kok. Joget rasa ngarahke wis do gaya dhewe-dhewe pokoke. Iki penerusmu kok. Mbak Ayu pengen nganti gumun karo cah cilik-cilik aku piye. Ya, joget Mbak Cynthia, joget Indonesia. Pokoknya juga dari Indonesia. Mas. Yo gini aja. Bojoku meteng telung wulan. Bendino nangis jarene ngidam. Sak jaluke kudu keturutan. Kowe ngidam apa kesempatan? Iki ngono perbuatanmu. Iya sayang. Aku cilik bakawe lemu. Walah. Aku kaya terus. Iya. Dadi wae mengko kowe nesu. Alah. Mas, Ora mbok wae aku ora arep nesu kok. aku wis 3 bulan ngene iki kepiye lho? Ora mbok kaya aku ora arep nesu. Lah piye? Ya tuku to. Aja ngono lho. Tegese iki tuku bener. Pentol. Iki wis 3 sasi to, Dik. Iki wis 3 sasi. Walah, ya aja rewel-rewel to. Perbuatanmu lho, Mas. Iya wis sak ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Kek ndang ngomong Dik. Apa sing mbok pepingini? Mesti tak turuti. Sing samping ini. Apa? Sing gampang-gampang. Apa lo? Kudu keturutan. Minta apa sayang? Minta apa sayang? Aku pengen pentol sing ana endake. Aku pengen pentol sing ana endake. Aku pengen pentol. Endange melu. Gede endake. Yo. Ayo. Kowe pengen pentol. Endake Kowe pengen pentol. sing loro endake. Belalah. Kowe pengen pentol endok. Sing gede endake. Ah, Mas, Cynthia. merah gede mah. Isin aku. Emah, Alah, gede Mas. biasae. Nek kok Ada Cynthia Indonesia. Lagi nada. Yo. Ah, seneng banget ya, Dek. seneng aku. Rada sumuk sithik ra apa-apa. Ayo bobok. Mas, ayo. Bojoku meteng telung wulan. Bendino nangis jarene ngidam biyung alah. Iki ngidam apa kesempatan? Yo. Iki ngono perbuatanmu, Mas. Mataku cilik bakawe lemu. Oh, aku kaya terus. Dadi wae mengko kowe nesu. Ora nesu. Kowe ngopo kok klomat-klamet ki ngopo? Tak cilik kowe ngerti wong tamu bokong. Mesti jaluk pentol lho, Mas. Ketok iya, Dik. Sobat. Engko ditukokke ya, Dik ya. Mesake adi-adine awake dhewe iki. Enak ya, Mas. Ya rada maju kene ya. Ayo. Iya wis cah ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Kek ndang ngomong Dik. Apa sing mbok pepingini? Apa lho? Mesti tak turuti. Sing samping ini, sing gampang-gampang. Apa? Jadi kudu keturutan. Oke. Aku pengen pentol sing ana endake. Aku pengen pentol sing double endake. Aku pengen pentol sing ana endake. Bareng-bareng tangannya mana bareng ngadep yo. Ah, kowe pengen pentol. Sing ana endake. Dong katake kowe pengen pentol. Sing double endake. Kowe pengen pentol. Sing Ayo, ana ayo. endake. Tiru terus aja yo, bersama yo. Kowe pengen pentol. Sing ana Kudu endake. Indo. Kowe pengen pentol. Sing double endake. Kowe pengen pentol. Ndok. Sing aku Meneh. Kompak yo padha yo. Kowe pengen pentol. Sing ana endake. Kowe pengen pentol. Sing double Maju kok endake. mundur kepiye to? Pengen pentol ndok. Sing akeh amine. Ayo nganti dadi, ayo. Kowe pengen pentol. Maju. Kowe pengen pentol. Sing double endake. Kowe pengen pentol.
iki kleru sayang, sing maju